Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepangan nami kula Limas Septiana saking kelas sekawan badhe prestasiaken lakon drama. Kepangaken nami kula Pusjani Payai. Kepangaken nami kula Nesya Ramayanti. Kepangaken kula Diana Tasya Fortuna. Kepangaken kula Orang Erlangga Rismanto. Kepangaken kula Ahmad Atoillah. Kepangaken kula Rizya Erlangga Putra Pertama. Apa iku lakon? Lakon inggih menika Gerindra karya sastra ingkang nggambarake pagesangan manungsa lan gerak. Lakon nggambarake kasunatan urip, paraga lan salah dono. Manungsa lumantar paraga lan dialog kang dipentasake. Cerita lan cerita ing drama mundhut konflik lan emosi sing khusus kangge teater. Karakteristik drama. Sedaya karya wonten ing lakon dipundharaken kanthi wujud dialog inggih menika dialog antar paraga saha dialog antar paraga kaliyan piyambak utawa monolog. Drama kudu nduweni paraga utawa kang dimainake dening manungsa wayang. Ing drama mesti ana konflik utawa kepedangan kang dadi inti saka cerita drama. Suwene wektu dolanan bisa diganti 3 jam. Pagelaran drama biasane dilakokake ing panggung kang wis dilengkapi piranti kanggo nyuri swasana. Pagelaran lakon tansah dilaksanake ing sangarepe sarana ing endi pementasan lakon minangka sarana hiburan. Unsur drama iku dibagi dadi kalih, yaiku unsur intrinsik, unsur ekstrinsik. Unsur intrinsik dibagi dadi 9, yaiku A, yaiku setunggal, tema, yaiku gagasan utawa gagasan pokok kang nyeritakake sajroné cerita lakon. Kalih plot utawa alur, yaiku alur sing nyeritakake lakon kawit awal sampai akhir. 3, paraga, yaiku tokoh sing maragake ing lakon. 4, setting, yaiku panggambaran panggonan lan kahanan kana dumadi sakjeroné lakon. 5, amanat, yaiku pesan sing ditinggalake pemeran kanggo penulis ning jero lakon. Dialog, yaiku naskah cerita sing digunakake ning lakon. 8, konflik, yaiku konflik antara satu tokoh dengan tokoh yang lainnya. Unsur ekstrinsik ing drama yaiku komponen sing bentuk drama saka njaba. Komponen kasebut yaiku latar belakang pengarang, nilai agama, kepercayaan lan sapanunggalane. Latar buri penulis, nilai agama lan kepercayaan, kahanan politik negara, psikologi sang penulis, situasi sosial budaya.
Drama kan juga owah-owahane kedadian ditandai owah-owahane latar waktu panggonan lan paraga. 3. Dialog yaiku kesempatan antarane paraga lan utawa luwih sajroning drama. Dialog sebagai bab kang mbedakake drama kanggo karya sastra liyane. Nomor sekawan, prolog yaiku pembukaan nalika mlebu drama kang menehi gambaran babagan pertunjukan sing dipentasake. Misal epilog yaiku peranan pungkasan drama kang isine ngrembake kesimpulan makna lan amanat saka drama kang dipentasake. Ini sama. Makanan dasar prestasi tragedi kebak kasaran. Komedi kebak barang komedi gabungan saka komedi lan tragedi. Melodrama dialog misal sing diiringi melodi utawa musik. Opera drama kang dialog ditembangake lan diiringi musik. Resembling guyonan nanging ora kabeh guyonan. Tableau drama kang nebusake unsur gerak kang paragone ora ngucapake dialog babar pisan nanging mung nindakake obah-obah tertentu. Balet yaiku kombinasi lakon lan tari. Lakon andhedhasan fasilitas panggung. Panggung dimainake para aktor ing panggung. Drama radio jenis lakon sing ora bisa dideleng lan ora bisa disentuh nanging mung bisa dirungokake. Drama televisi padha karo sandiwara panggung kajaba ora bisa langsung film drama nggunakake layar lebar lan uga bisa ditampilake ing bioskop. Drama wayang diiringi pagelaran wayang. Lakon wayang ing paraga ing digambarake kanthi nggunakake wayang kang dimainake déning wong minangka pelukis ing drama. Lakon dasar naskah utawa ora. Drama tradisional ora ana naskah. Drama modern lakon nganggo naskah.